Anane mong tresno kuwi wae. Wis piye to? Apik kuwi kok. Kale welasku. Anane mong iki sing tak duweni. Karepku metumbang. Tak gawe gawe dhewe. Raisa ngukur kurang kesadaranku. Lagumu to kuwi pene. Sugeng enjang, Mbak. Nggih sugeng enjang. Rasane kaya isih wengi. Oh iya, padune arep ibune kuwi iki. Wah, kuwi mau, Mbak. Sopo? Lala. Didagak kono mikir nek kepicak-picak nek sing duwe muni yung. Mosok sing dipidak mikir sing muni yung sing duwe. Aku sorot lintang tanganku macam titis sonyo matya ratri. Lumrang kandaning pos beto Putiane sang Dwijawara brangang lir swarane matu bronto manungsung sarining kembang hilir-hilir tanture wasu Oh,
sing dalu jroning ratune duwe durung kacari ro amung sang Hyang Pratanggapati jedul saking prawetan kali ngambil gusarto gunung-gunung para tukang bisa merbawani jagat royo tapi tata sing kamang dan diwasane no mau kamu susu wajini pun sengajik goro-goro sukromang koro semua cinta anggara kata buta maisa respati mintu Katwi tri catur ponco sarsato asto asto nawato so oh oh dari pertanda dari kang guru-guru koro-koro saya tak mungkin hari menghormati wijil depan sang yo poro-poro kawan lura semar putru nuyuk lura nolo garing lura pitru kandrong volong semawonuk lura bagong engkang sami kegojekan matahari ngalas roro rombo metal telata ngayuk jokarto Oh,
Matur nuwun. Jam kalih kirang gangsal menit iki. Matur nuwun. Derek mayu Bagyo ugi ndedonga awit pinanganten kakung lawan putri sampun halal. Wis bali rene urung iki kira-kira. Lagi andrukan nggih kowe iki. Nggih. Derek ndedonga mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Mugi ndedonga mugi-mugi pinaringan putra utawi golek kencane ing bisa tata jalma wekasan saged momong putra lan bapak cakum telah ibu Sri Suwarni saged momong wayah mekaten matur sembah nuwun wiki nembang iki mau no pamundutan alamat anak soleh iki ben diwinangkani karo Mbak Niken ben dadi bocah sing soleh. Amin. Ngapa kok aku ngongkon Mbak Niken ben dadi bocah sing soleh ben tedak turune Mbak Niken kuwi dadi bocah sing soleh uga tedak turune Mas di mau undangane aja to guak sih to lho wajan bae iki wis putra saking Mas Wahyu Kunto dalasan Mbak Amalina dados putra ingkang soleh-solehah. Amin amin amin. Digarap langgam bae. Jan asline yo langgam. Ayo. Ayo Mbak, niken ora sang ngeling-eling ngopo-opo. Piye? Penting nembang yo nembang. Wong iki lagu iki tembang iki selawat kok. Piye iki? Pendam-dano majelisan mesti ngonek kalamati anak soleh wiki ngeten iku. Monggo Mbak Niken. Sepinten? Semene, semene, semene. Wiki. Ayo. Sunan Gresik, ayo. Alamate, ayo. Aja seliring, kok tak paido nek seliring. Alamate yeah. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kandihin lisane halus ngandikane kapindo mulya aken ing wong tuane. Waktu
ping papat nyaman agen engel mune hati tanggung jawab ing awulane ping papat nyaman agen engel mune hati tanggung jawab ing kimpul ke cah koslo ngapa salat ki mbok sing cetha wewe kuwi apa dikira ngundang kancane wedangan c
cara genah jangan. Ayo. Gimana dong? Iku. Kayak gentik tak loreng. Ayo. Aku ya reti. Ayo, kinembang le. Heeh. Sing klasik-klasik wae sing kepenak-kepenak. Kepenak-kepenak. Iya. Pengawan Solo ya le. Siap. Oh iya. Sindan sing ngapal nyuwara. Oh iya. Sepira, Mas? Pengawan Solo. Yo.
turu weh sapa? Kae sing beduk ngantuk kok ngantuk kowe iki ayo kowe iki tenan kesel gak ya tru? Ayo ora apa-apa turu ora apa-apa kowe iki iya nek wajah nyambut gawe ya melek kabeh iya kowe iki ana sing lasem wong urung muni wis turu ya ana kowe iki ketok kok omong-omongane kok nek dititani kok ayo anggere mripate mentolo ayo kowe kena sing kulina turu ayo mripate mentolo lambene kaya jamur kowe kok ngece temen ta le kae dhewe nggo bahan bulian trima-trima wae kok ren ayo wong kan nek ora ngantuk ya dul nek ngantuk ya dolanan HP ayo nek HP-ne tak batrune ya turu oh lho scroll Facebook wege ayo ayo nembang jale ayo nembang sing klasik kaya ta kisinan weh ayo kuwi klasik dangdut klasik ayo Mbak Yanti sing nyanyi ya tru ya manut aku kuwi mau le teko keri ayo ra apa-apa wege ayo nyusani bojone anake mula telat ora apa-apa ayo iki ayo Mbak Yanti sepati Sugeng dalu. Sugeng enjang, Mbak. Nggih, sugeng enjang. Rasane kaya isih wengi. Walah, padune arep mbok neh kowe iki. Ha iya. Iki. Iki. Wah, kowe mau, Mbak. Sopo? Lala. Didakek kono mikir nek kowe pitak-pitak nek sing duwe muni yung. Mosok sing dipitak mikir sing muni yung sing duwe lah kan kowe mik larang lah oh, ngerti sing duwe yung ngerti dipitak aduh miku aduh wege. Oh ngono heeh wege wege heeh nembang ya Mbak nggih kisinan apa kisinan kok wege kisinan piro sing digarap siji apa loro masuk e kisinan siji apa kisinan loro urung rilis wege aja siji ada mbok loro alah siji nek siji ciri sare butarne sangler heh sangler kuwi lak beda iki lagu ayo wege ayo siji wingi. Iya. Sing siji iki sing kepiye wingi? Kisinan nok bola bali, kisinan loro. Ora apa-apa wingi. Ha iya. Sidene apa wingi? Kisinan. Siji. Siji wingi. Oh. Wingi. Ayo aku ra wis muni to kisinan. Wingi. Ayo. Dangdut klasik wol ben iso dinikmati. Yo.
Kisinan tenan kok. Kisinan tenan lagi. Kayak palungan, kayak ngompak apik-apik kok. Lala yo sukses to karo judule. Oh, ora apa-apa. Ayo. Eh, Mas Mojo rawuh. Yo. Men Jaipong. Ayo. Wingi, ayo. Matur nuwun. Yo. Wingi, ayo. Sampir orang aman bu. Hah? Ayo, yang ngatur kau sing muni kowe kak. Wg. Ya. Via. Via wae supre bare nembang alamati anak. Ayo pre. Eh pre, apa? P. Ayo. Iya. Mas Mojo. Lah, kok pulang dulu? Arep ngentasi kumbahan kae. Dikendangi pisan, Mas. Arep ngentas gogek kae rung dintas gogek. Eh, lha apa? Lha apa meme gogek yo an? Heeh, wis. Gusti Allah. Ora yo bali kurang ngentas gogek kok. Yo, jan urung cido nyanyi wis ditinggal bali. Neng kene to? Ngadeg. Oh. Nang kono tonyo. Ayo. Piye? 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 Anane mung tresno kuwi wae. Wis piye to? Apik kuwi kok.
kali walasku anane mung iki sing tak duweni karo metumbang tak gawe gawe dhewe ra iso ngukur kurang kesadaranku. Lagumu to kuwi pene kekarepanku yang pancen dadi siji semono kuwi itu ombake ya wis sak karepmu ya lho karepmu kuwi iki aja kuwi iki yo mani apa sih hati-hati Mas Mojo. Dan tintin kamu kok. Tunjung ayo. Gak ayo pokoknya. Jarang yo. Yo. Sabar. Wege. Eh angin nami tet mile.
kali kedel. Ini apa yang terjadi itu kai ke apa sambian perlombaan bisa apa? Mayang. Mayang aja. Mayang aja. Putri dan jalan aku. Saya orang sangat mudah. Mudah apa? Aku dah lagi mau pegatan. Nah, si wong-wong pegatan nasehat aku lah aku. Aku baku. Mulai terus bujuk saya seger menembak acar dalang. Aku tak bisa. Nengang itu sama dengan acar dalang. Rene ayah itu orang dia anak. Sesok tak boleh ibu mepen dia anak. Ah, ibu. Eh, ma. Ya apa-apa. Tapi aku tak boleh kalau si belum acar dalang tak boleh. Bapak menengah, dan itu lanak, dan kalau si belum jalan. Wah, pintar. Mulai dengan orang agama yang kerjaan orang di mana dulu? Belum letter ya? Dingin. Ya, aku juga besok. Ayo, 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 tolong berikan sedikit kata-katamu kepada pemirsaku. Wah, di sini. Oke, aku. Aku jalur nomor 2. Ya, saya anu kemarin semator Mbak Tati di Jati Cimuyu. Mbak Tati. Mbak Cimuyu. Ayo semarai bapak mau berkom. Nuwun sewu Mbak Rati. Satu lagi jenengan. Aku ndek temen apa? Yo manut Mbak Rati. Menawi ndok pun netes. Menawi ndok pun netes. Mari pateni priji. Tanya simpun. Prayok hibur Ngidong hibur Kulo goreng Kulo goreng Oke, aku tenang yo. Tak payah ngamuk. Bahasa jalan waktu. Ya ngerti, gue ini ngurangi jatuh. Aku gak buka hati. Sekindahku Mbak Tati. Iki Mbak Nyes berdalu dengan asing. Kurun dok lah. Ini apa Mbak Tati? Dok lah dari metu ini. Ini jenis mana? Ini kan jenis mana yang megah. Hah? Anak megah, jenis apa? Kalau orang demam, kita langsung ke sini.
tapi dekat sama rumah. Ah, saya ibu. Kepo. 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 Kepo